Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله. والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Sadaqallahul Adzim. Sadaqallahul Azim. Maha benar Allah dan maha agung dengan segala firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang kula hormati Bapak Lurah Desa Pengaradan, Bapak Runda R beserta staf lan jajaranipun. Ingkang kula hormati para kiai, para alim, para ulama, para ustadz, ustadzah, wabil khusus Ketua Ranting NU Desa Pengaradan Ustadz Muhammad Khatib beserta staf dan jajaranipun, rekan-rekan Banser, IPNU, IPPNU, Fatayat Muslimat sedanten mawon, moga-moga mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kula hormati Ketua DKM Mushola Al-Hidayah Bapak Ustadz Derajat selaku panitia penyelenggara Hari Besar Islam memperingati Tahun Baru Islam 1446 Hijriah bertepatan dengan tahun 2024 serta santunan anak yatim. Mudah-mudahan seluruh jajaran panitia diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boten ketinggalan ingkang kula hormati para donatur baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Niki wonten bendera teng buri, siji Indonesia Pakuwu, ning tengahe Korea, ning iringane Taiwan. Mudah-mudahan putra putri masyarakat Desa Pengaradan kang nyambut gawe teng luar negeri, kang mensupport, yang membantu memberikan donatur, diberikan kesehatan oleh Allah, amin, diberikan kemudahan oleh Allah, amin, berkah, amin, ya Allah ya Rabbal alamin. Khusus yang saya hormati rekan-rekan hadroh dari grup Hadroh Kolbun Salim, mudah-mudahan bisa mengiringi kita sampai akhir acara. Tepuk tangan dulu untuk anak-anak kita. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pertama langsung paling utama sareng-sareng kula maos alhamdulillah, alhamdulillah. Siji, jaga terang Pak Kuwu. Kaping kalih, masyarakat Pangaradan masih diparingi waras, sehat, panjang umur, berkah, amin. Amin. Yang lebih utama, masih akeh sing ngaji, amin. Amin. Di desa kula mah beli kaya kenen, Pak, luar biasa. Sebelah kene kebek, kene kebek kabeh. Tinggi wong kabeh kan ke. Hah? Iya. Tepuk tangan untuk Pangaradan, Bapak Kuwu. Luar biasa. Mudah-mudahan kang hadir dalu niki angsal keberkahan, angsal rahmat, angsal hidayah, sesuai nama musola Al Hidayah. Apa ari hidayah ku? Petunjuk. Mudah-mudahan kula urip ning alam dunia oleh petunjuk kang bagus, kang sae, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam kula haturaken dumateng junjungan kula baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalian keluargane, para sahabatnya lan para pengikutnya. Mudah-mudahan kula wong Pangaradan dalu niki benjang yaumil kiamah angsal syafaat Kanjeng Nabi, amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang kula hormati, setiap ustadz mau tak kubu tak kena panitia ngomongaken moga-moga oleh syafaat gitu kan. Apa hari syafaat tuh? Pitulung. Nah, syafaat itu pitulungnya Kanjeng Nabi. Nabi ya. Pertanyaan yang kedua, siapa yang mendapat pitulung Kanjeng Nabi? Umat Umatnya Kanjeng Nabi. Nabi. Pertanyaan yang ketiga, umat yang bagaimana yang mendapatkan pitulung? Ndak KBG ngaku umatnya Kanjeng Nabi. Nabi, sing sembayang umatnya Kanjeng Nabi. Sing beli sembayang Umat Kanjeng Nabi. Sing puasa Umat Kanjeng Nabi. Sing beli puasa Umat Kanjeng Nabi. Sing awean Umat Kanjeng Nabi. Sing medit Umat Kanjeng Nabi. Ngoten. Eh, KBG ngaku umatnya Kanjeng Nabi. Nabinya ngaku beli ning jenengan gitu. Iya kan? Seperti pada Presiden RI adalah Pak Jokowi. Gimana? Pak Jokowi itu baru beli ning jenengan. Paling ana ora oli BLT. Ora kenal karo presiden dan presidennya beli kan sama, Bu. Ya, Bu. Lamun wong Pangaradan pengen oli syafaat Kanjeng Nabi, pengen oli pitulunge Kanjeng Nabi benjang ni yaumil kiamah, syaratnya ya kudu demen, kudu cinta. Demen boten teng Kanjeng Nabi? Demen. Cinta? Cinta. Ketemu teng pundi cinta? Facebook. Ya, Facebook. Karena Facebook kan nembengan. Syaratnya wong demen, syaratnya wong cinta karo Kanjeng Nabi minimal pegang lima perkara. Satu, orang yang cinta kepada baginda Rasul, demen tresna karo Kanjeng Nabi, perbanyak membaca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Satu. Selawat dikasih sentuhan seni, enak dirongokna. Enak. Iya betul. Mulane ning Dermayu, Pak Kuwus, Dermayu Cirebon ana selawat keloas, selawat kelangon, selawat juragan empang, selawat kelang tambi, Anak. Selawat lara ati, Anak. Selawat es linggih, Anak. Selawat ikan dalam Kolam. Kolam, selawat Joko Tingkir. Tingkir. Iya kan, Bu? Dikasih sentuhan seni. Yuk, siap. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Yo. Ditinggal loyo umat ingkang wis pasti ditinggal makan, omah bagus wis pasti ditinggal lios, istri cantik wis pasti ana sing lirik. Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin. Mikiri wong lanang kang wis ninggal kari, pikiran kaya kuat kaya bumi, niter kade kaya kaya wong mati. Allahumma sholli wa sallim ala Sallu ala Nabi Muhammad. Tepuk tangan dulu dong. Enak boten, Bu? Enak boten? Enak. Selawat dikasih sentuhan seni enak, Bu. Enak. Sok Musola Al Hidayah jam 12 siang adzan duhur, sing adzan orang nganggo seni, cetek ampli, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Ana sing adzan kono. Iya, tanggal kecamatan kula. Siapa kita adzan kayak wong ngosok? Ya betul. Nganggo seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara apa? Enak betul. Enak. Nah, nganggo seni. Sok lunga lamun di nganggo seni ngajel apa? Lalu satu, perbanyak baca sok Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ibu-ibu bari nyambel Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya, sambal sedep ibu-ibu li ganjaran. Ibu atau nyambel bari ngandap lelaki yang gol dibalik-balik baru setan. Bayang anak baru anak memiang orang dari bangi orang dari hidup asal salah ayah orang. Sambal belarakan, Bu, cuek pecah. Wong lanang dibalik-balik, nafsu dihilang-hilang. Paham, Bu? Ah, Sok sampean lamun rumah tangga suami istri tukaran cekcok bakal maca sholawat, tak jamin, Pak, Bu, masalah tukaran. Gimana? Dari sing wadone eka Allahumma, dari sing lain ya sholli ala Sayyidina selamat ya Muhammadin. Masalah tuh kan. Tapi ya satu kata sok. Lawan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad satu. Supaya kula wong Pangarajan diaku umatnya Kanjeng Nabi. Sallallahu Nabi Muhammad. Boleh. Yang kedua, syarat orang cinta kepada baginda Rasul adalah siap berkorban. Korban apa, Pak Ustaz? Korban tenaga, korban pikiran, korban perasaan, korban waktu, korban duit. Malam ini keluarga besar Musola Al Hidayah ngawontenaken peringatan Tahun Baru Islam, kalau tidak didukung oleh orang yang kaya, orang yang mampu, wong kang sugih, tidak akan seperti ini. Ibu, jadi lamun ning desa Pangarajan ngawontenaken Muharraman, bareng-bareng Muharraman, Muludan, Ngajaban, Injil Quran, santunan, santunan, haul, rutinan, paham, Bu? Sing Korea, sing Indonesia, sing Taiwan, Jepang, Inggris, Prancis, Argentina, Paraguay, Brazil, Brazil. Iya, Piala Eropa ya, Amerika ya. Ya Allah. Ya, Bu. Ini namanya demen karo Kanjeng Nabi. Siap berkorban. Ibu-ibu jamaah majelis taklim ki sing ana ning ngajengane kula. Lamun bengi ki laka pengajian apa bae dikaning omah? Nonton TV. Terus apa maning? Tidur. Tidur. Terus apa maning? TikTokan. TikTokan. Iya, Bre. Nonton TV sing awit jam 8, jam 12 sampai TV nonton sampean. Bapak kemana nih orang? Kemana Daslam? Ya, harane wong tuh, wong tuh siap berkor. Yang ketiga, ada orang yang cinta kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mencontoh, meniru, taat patuh karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ne salat, wong pengaradane salat. Kanjeng Nabi ne puasa, wong kene puasa. Kanjeng Nabi ne awean loman, kae wong kene loman. Mencontoh. Ana lagi wingi sing bulan puasa beli pada puasa. Anak. Oke. Wong Kristen kan? Duduk. Hindu. Ora. Buddha. Boten. Wong apa? Islam. Lah. Maka ditakon agama apa? Islam. Tuhannya Allah. Nabi ini ya Muhammad. Kita be Quran. Kiblatnya Kaabah. Bayang beli ora. Apa sih ya entah. Ada sing rewel mah ustad, kiai, haji. Allah mah beli rewel belakang. Nah kita beli sembahyang, beli ngaji suki. Tidak sing sembahyangnya sampai batuknya kesang. Beli suki. Mana sing ngomong ngono? Ada sing ngaji mati. Sing beli ngaji mati. Sing sembahyang mati. Sing beli sembahyang mati. Sing puasa mati. Sing beli puasa mati. Mana sing ngomong ngono? Anak. Ada sing sembahyang mati lagi pendem. Sing beli sembahyang dipendam. Sing ngaji dipendam. Sing beli ngaji dipendam. Sing puasa dipendam. Sing beli puasa dipendam. Aja jero-jero wis tandaku. Siksa kubur, nikmat kubur kayak sire pernah mana bae. Bok bapak kita mati beli balik maning. Berarti enak orang anaknya. Pakak enak mah dongol ta. Arep lawan pada edan. Beli dilawan yang juga laku. Ngoten. Kudu nurut karo perintah Kanjeng. Dan yang keempat, kalau orang yang cinta kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam harus merekam Rekam jejak Kanjeng Nabi. Makanya umat Islam setiap tahun memperingati hari besar Islam ada empat. Satu, Muharram, tahun baru Islam. Dua, Maulid, lahirnya Kanjeng Nabi. Tiga, Rajab, di mana Kanjeng Nabi menerima perintah sholat lima waktu. Empat, Nuzulul Quran, di mana Kanjeng Nabi diberikan kitab suci yang akan menyelamatkan kita umat manusia minad dunya ilal akhirah, yaitu Al-Qur'an. Dilihat rekam jejak baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau ayat kula waca ning surat Al-Baqarah 218. Innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Allah. Ulaika rahmatullah wallahu ghafurur rahim. Allah. Innalladzina amanu, setuhune wong-wong kang iman, wong kang ngandel karo Gusti. Walladzina hajaru, dan orang yang berhijrah. Ada gede-gede, Mas. Walladzina hajaru, orang-orang yang berhijrah. Ari hijrah kok apa, Pak, Bu? Pindah. Pindah. Hijrah Kanjeng Nabi wonten tiga tempat. Pertama ning Ethiopia, Habsyi. Yang kedua ning Taif, dan yang ketiga minal Makkah ilal Madi. Pindah Kanjeng Nabi sing Mekah meng Madinah. Ku pindah hijrah. Ada yang bertanya, "Pak Ustaz, berapa waktu itu, tahun berapa?" Durung 2 tahun. Masehinya itu tahun 622 Masehi. Karena lahirnya Nabi Isa dikit. Jadi kalau sekarang 2024 dikurangi 622, pinter. Ayo, saya bisa jawab pakai larutan. Ya semono. 2024 dikurangi 622, 1402. Jadi 1402 tahun yang lalu sampai hari ini ku sejarah hijrah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau 2024 dikurangi 1446, maka usianya 578 tahun yang silam. Kemudian yang ketiga, kenapa Nabi hijrah? Kenapa Nabi pindah? Paling tidak alasannya ada tiga. Satu, karena kasihan, melas dengan orang-orang yang taat patuh karo Kanjeng, para sahabat yang berjuang dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang kedua, alasan yang kedua, Kanjeng Nabi butuh bantuan, Kanjeng Nabi butuh support, Kanjeng Nabi butuh energi untuk mengembangkan agama Islam. Dan yang ketiga, kenapa Nabi hijrah? Karena perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun bahasa pengaradan, "Hei Muhammad dan pengikutnya, pindah hijrah, jangan di Mekah. Karena di Mekah sudah tidak kondusif, di Mekah sudah tidak aman, di Mekah sudah tidak nyaman untuk menyebarkan agama Islam, selalu diintimidasi, diteror, ditakut-takuti, bahkan dibunuh oleh orang-orang kafir Quraisy saat itu." Akhirnya Nabi pindah dari Mekah ke Madinah. Jarak Mekah Madinah kurang lebih 450 km. Orang-orang Mekah disebut dengan kaum muhajirin, orang yang ikut hijrah, orang yang ikut pindah, wong kang ngalih melu ngalih karo Kanjeng. Orang-orang Madinah disebut kaum Ansor. Apa kaum Ansor? Orang yang menolong, orang yang membantu, orang yang menyambut kedatangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang pertanyaannya, apa hubungannya hijrah Kanjeng Nabi karo bocah yatim? Ini sangat relevan, sangat berhubung. Ya. Nabi Muhammad hijrah dari Mekah ke Madinah dengan para pengikutnya. Kemudian di tengah-tengah dijegal oleh orang-orang kafir Quraisy. Nabi bersembunyi di Gua Tsur, ditemani oleh sahabat yang paling mulia, yaitu sahabat Abu Bakar. Kemudian ketika baginda Rasul sudah sampai di halaman, ketika akan masuk, lamun jare bahasa pengaradan, selamat datang di kota Yasrib. Dulu namanya Yasrib, belum Madinah. Kemudian baginda Rasul ditawari oleh orang-orang Ansor, oleh orang-orang Madinah, "Ya Rasul, nyipenge teng kula mawon, kula griyane amba, luas, kamare akeh." Apa jare Kanjeng Nabi? "Terima kasih." Sebelah kiri baginda Rasul ditawari lagi, "Ya Rasulullah, teng kula mawon nyipenge, mangga." Dadi pengen diinepi ning Kanjeng Nabi. Apa baginda Rasul ngomong? "Wahai sahabat-sahabatku, saudara-saudaraku kaum Ansor, aku tidak akan rumah sebelah kanan dan sebelah kiri. Aku akan menuruti bagaimana berhentinya unta." Paham ya? Begitu Kanjeng Nabi datang, timplong, timplong, disambut oleh orang-orang Ansor dengan selawatan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, Allah, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta sirun wa ghali, anta mis Allah, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Allah, ya Nabi, salam, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam salawat. Dengan Nabi, salam, ya Rasul, salam, ya Habib, salam alaika, salawat Allah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Akhirnya onta mau, Bapak Ibu. Tingklong, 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 berhenti di rumah kecil, rumah gubuk. Di dalam rumah itu ada anak yatim. Akhirnya begitu Rasulullah turun dari onta, kemudian anak yatim tadi diberi makan, diberi minum, diberi pakaian, kongkon adus, alhamdulillah. Mulane jare Kanjeng Nabi, orang yang mengasuh, mendidik, merawat anak yatim, besok di dalam surga pakuwu dengan aku. Amin. Mudah-mudahan masyarakat Pangaradan kabeh panitia dalu niki, karena momennya adalah Muharram dan menyantuni anak yatim, mudah-mudahan ya Allah ya Rabb, besok di dalam surga bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wau jare Pak Kori dibacakan ara'aitalladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Dia beragama Islam bohong. Dia memeluk agama Kanjeng Nabi bohong. Siapa orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Orang yang menghardik, orang yang memarahi, orang yang marah kepada anak yatim. Naudzubillah. Ini kaitannya. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu yang saya hormati, ada berapa macam hijrah itu? Hijrah itu ada empat macam. Pertama adalah hijrah i'tiqadiyah, hijrah keyakinan. Sing munee nyembane ning wiwitan, sing munee nyembane ning watu, sing mune nyembane ning kuburan, sing mune nyembane ning laut, ganti nyembahe ning Gusti Allah. Ning Gusti Allah. La ilaha Illallah. Muhammadur Rasulullah. Allah. Qul huwallahu Ahad. Allahus Samad. Lam yalid Yulad. Wa lam yakul kufuwan. Qul huwallahu ahad, katakan hai Muhammad, Allah Maha Esa. Allahu Samad, Allah tempat kita meminta, Allah tempat kita bergantung, Allah tempat kita mohon. Ana ning kene sing jaluke dudu ning Gusti Allah. Halo. Ana sing jaluk dudu ning Gusti Allah. Anak. Ya Allah. Oh angin, tulung todo kenangan kekasih ning sun rindu wis pengen sun ora bakal bosen kono nggoni ning wayang bengi sun dodok dhewekan pikir melayang kelingan tangisan rindu ora kenyataan sebab. Gawe. Bu, Bu, ari angin gade sinten? Gusti Allah. Gusti Allah, langsung jaluke ning Gusti Allah. Kadang-kadang jaluke ning makhluk Gusti Allah. Layung layung biru, kula pengen ketemu, sampai akan salam, kula rindu kelayu, pengen ketemu. Ari angin deke sapa? Gusti Allah. Ari layung deke sapa? Gusti Allah. Bakal layung deke Gusti Allah, angin deke Gusti Allah, langsung jaluk ning Gusti Allah. Allahu Somad. Lam yalid, Allah tidak punya anak, walam yulad, Allah tidak diperanakan. Kok bakal Gusti Allah duwe anak kone duwe mantu? Bakal Gusti Allah duwe mantu kone duwe putu? Aja dolanan karo putune Allah. Ira mah dolanan lato-lato karo putune Allah. Walam yakul lahu kufuwan Ahad. Dan tidak ada seorang pun yang setara, yang sebanding kang sepapak karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'tiqadiyah, keyakinan. Bagaimana Umar bin Khattab ketika belum masuk Islam benci kepada Islam, benci kepada Muhammad, bahkan Nabi Muhammad hendak dibunuh oleh baginda Umar bin Khattab sedurunge manjing agama Islam. Begitu Umar bin Khattab mendengarkan ayat-ayat yang dibacakan oleh adiknya yang bernama Fatimah. Fatimah adiknya Umar bin Khattab maca Quran, dirongokna ning Umar bin Khattab. Kok beda ya? Kok lain dari yang lain ya? Tembus sampai ke lubuk hati. Akhirnya Umar bin Khattab bertanya, "Hei Fatimah, apa yang kau baca?" "Al-Quran." "Apa itu Al-Quran?" "Kitab umat Islam." "Siapa yang membawa?" "Muhammad." "Di mana sekarang Muhammad?" "Mau apa?" "Di mana Muhammad?" "Iya, mau apa?" "Iya, di mana? Tanya, di mana Muhammad?" Tampilin lainnya tuh. Oh. Akhirnya Fatimah digentusakan yang tembok, Bu, sampai berdarah hidungnya. Apa kata Siti Fatimah? "Muhammad ada di Darul Arqam." Jadi lamun kene mah pengajian majelis taklim, Pak Kulu. Akhirnya Umar bin Khattab nunggang jalan kerotok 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 kerotok, datang ke majelis taklim, ke majelis ilmu, ke majelis zikir Rasulullah. Kemudian tok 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 pintu. Bukan. Tok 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 tok. Bukan. Siapa? Umar. Karena Umar dulu manjing agama Islam. Kerasnya luar biasa, sadisnya luar biasa. Baginda Rasul sedang duduk dengan Hamzah, dengan Abbas, dengan sahabat-sahabat yang lain. "Tenang ya Rasul, biar kalau ada apa-apa aku yang menghadapi." Begitu dibuka pintu, "Mana Muhammad?" "Mau apa?" "Mana Muhammad? Muhammad mana? Ini Muhammad." Ditodokaken Hamzah. Tuh. Bokat nu arep dibunuh, bokat arep dipukul, bokatan arep ditinju. Kanjeng Nabi dirangkul ning sahabat Umar. "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Habibullah, ajari aku untuk membaca dua kalimat syahadat. Aku sadar, aku insaf, aku eling bahwa agama Islam adalah agama yang benar." Akhirnya Umar bin Khattab dituntun membaca dua kalimat syahadat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya satu-satunya sahabat yang beli percaya Nabi wafat adalah Umar. Kenapa? Karena saking demene, saking cintae karo Kanjeng Nabi. Beberapa tahun kemudian merungu mireng bahwa baginda Rasul wafat. Akhirnya Umar bin Khattab langsung marak ning umah Kanjeng Nabi, krotok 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 krotok. Ditakoni ning dalam Umar, arep mendi sira? Muhammad sudah wafat, Muhammad sudah meninggal. Ngomong apa sih? Terus langsung lolos pedang, mau dibunuh orang yang mengabarkan bahwa Nabi wafat. Kemudian sampai di depan rumahnya baginda Rasul, sahabat Abu Bakar berpidato, "Saudara-saudara, siapa yang menyembah Muhammad?" Siapa yang mengabdi Muhammad? Muhammad sudah wafat, sudah meninggal. Tapi siapa yang menyembah Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak akan wafat, Allah tidak akan mati selama-lamanya. Akhirnya Umar bin Khattab langsung sadar bahwa kullu nafsin dha'iqatul, setiap yang bernyawa pasti presiden mati, menteri-menteri mati, gubernur mati, bupati, mati, wali kota mati, camat mati, RW mati, RT mati, ibu-ibu mati, bapak-bapak mati, kiai Lah iya, Kiai, mati, Pak Kuwu, mati, semuanya mati. Akhirnya Umar bin Khattab sadar. Gimana? Bu, Bu, ketika kita wafat, ketika kita mati, apa yang dibawa nanti di alam kubur? Sampai yang mau beli lagi tahun 94 ada artis terkenal bocah ayu cantik, suaranya enak, sing Ciamis, Pak Kuwu, lagi naik daun. Api cintaku yang membara bara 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 bara. Siapa orangnya? Niko Ardila. Ardila. Mati beli? Mati. Mati. Ayu beli? Ayu. Suara enak beli? Enak. Gimana tuh? Dalam tahun yang sama, Pak Kuwu, bocah lanang energik, asep, cita-citanya hebat. Suaraku terdengar di mana-mana, dari kota sampai ke pelosok desa. Itulah cita-citaku, ingin jadi pangeran dangdut. Dangdut, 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 dang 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 dangdut. Saparane Ebin Ngesti. Ebin Ngesti. Mati beli? Mati. Mati. Enaknya Pak Bowo, ada pedangdut legend. Wong wis tua suaranya enak. Anggur merah, lakine nganggur, rabine marah. Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Saparane Meggy Z. Mati beli? Mati. Mati. Di Sumatera Barat, daerah Padang, wong doglong, kacamata ireng, rambutnya ikal, suaranya hebat. Nostalgia masa berpacaran yang tak dapat terlupakan, terbayang-bayang di mata, tak luput dari pandang. Saparane Ona Sutra. Ona Sutra. Wong ganteng, suarane enak, apa maning jika suara enak beli pasang kalian nembang ayam pada sasak bagus beli, sugi beli, melarat iya, pinter beli, goblok iya, tinggalnya beli mati-mati kok ya Bu. Hijrah i'tiqadiyah gimana? Yuk gak ngente nyapa, tulung aja pada tinggal sholat, tinggal sholat siksane besok ning alam akhirat. Akhirat. Ibu, musola parak, masjid parak, kenapa beli gelem marek-marek? Masih repot Pak. Bakal ngatu terepot kabeh manusa marep, pejabat, wong tani repot, wong dagang repot, nelayan repot, biduan repot, kiai, wong edan repot, repot, wong edan grembal-grembel gawa-gawa kandak bener mendi ya Bu. Bu, kabeh bakal ngatu repot manusa marep kok bakal wis dibuntel karo lawon putih, ditali ning endas, ning weteng, ning sikil, terus digawa ning kuburan. Mendi kuburannya? Ono. Mendi, mendi ngalor ku ya Bu. Aja nganggo repot. Bakal nganggo repot kabeh manusia mah repot. Yuk sholawatan yuk. Yuk, sholawatan yuk. Biasanya niki niki. Oh, sawer, sawer. Ya 3000. Wong semono akeh 3000. Bu, awas ngaju ke sholawatan maning. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yo salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repot dipancakan awan bengi ngurusi raya, apa maning waktune salat kadang-kadang sering telat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Dadi wong petani awan bengi ngurusi wini, apa maning waktune tandur sembayang diundur-undur. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repot dadi wong dagang sembayang sok tiga gampang, apa maning dagange laris durung sembayang kuwi. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dadi nelayan awan bengi ngurusi kerjaan, apa maning jagate along sembayange bolong-bolong. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repot dadi biduan awan bengi ngurusi panggongan, apa maning mesin tanggapan sembayange kapan-kapan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repot dadi kiai awan bengi ngurusi ngaji, ngaji bareng karo rakyat balike digawangi berkat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Tolong pesan Muharram, pesan tahun baru Islam aja pada tinggal Sholat. Tinggal sholat siksane Berat. Besok ning alam Akhirat. Mandes roh bliwis atur wong mati lah kasih laporan tuh gimana kula mengelingaken ari gelem ari beli gelem ya wis los sing sembayang sing beli adre ana sangsie ya Bu lamun wong pengaradan Bu sembayang siji sembayang Kabeh. Ngaji siji ngaji. Kabeh. Puasa siji puasa. Kabeh. Awean siji awean. Kabeh. Nyumbang siji nyumbang. Kabeh. Kali ninggal dun Nah. tas ninggal dunia diapa kenana Diadusi. Tas diadusi diapa kenana Dikafani. Tas dikafani diapa kenana Disolati. Tas disolati diapa kenana Anjing no jero katil. Pasti anjing akan jero katil, katil digawan ning kuburan. Kuburan wis jero, wis ana wong telu sing bakal nampani jenazahnya wong pengaradan. Katil ning iringan kuburan, tali katil dibuka, jenazahnya diangkat. Gimana? Putune sampean mondok, bisa maca Quran, bisa adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas-salah. Hayya 'alas-salah. Hayya 'alal-falah. Hayya 'alal-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua mati. Allah Akbar, Allah Akbar. Jenazah diulumaken gimana? Ditampani ning wong sing jero kuburan, diiringaken Bu, dibuka benting telu, ditutupi karo dinglingari, karo pring, karo tatap, diurug-urugi karo lemah, diedek-edek, Pak Camat ninggal diedek-edek, Pak Kuwu ninggal diedek-edek, Pak RT diedek-edek, RW diedek-edek, Kiai diedek-edek. Begitu diedek-edek Bu, wis rata jenazah ning jero kuburan. Kuburan wis rata disiram karo banyu kembang, ditenggeri karo makan. Pak Kuwu balik, Pak Ustadz balik, Pak Haji balik, tangga batur sedulur anak putu pada balik. Datang dua malaikat mungkar nakir nakene wong pengaradan. Tapi sampean sholat, sampean puasa, sampean nurut, sampean loman aja waktu. Datang dua malaikat. Marrobuka, sapa pangeran ira? Dijawab Robi Allah. Checklist. Wa nabiyuka, sapa nabine sira? Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lekat. Checklist. Wa madinuka, apa agamane sira? Dinil Islam. Lekat. Agamaku Islam. Checklist. Wa ma kitabuka, apa kitab sira? Kitabi Al-Quran. Lekat. Checklist. Wa man ikhwanuka, sapa batur sira? Ikhwanil muslimin wal muslimat. Lekat. Checklist. Di anak eho ya, eho ya, dibeli kompak eho. Apa jare malaikat, silakan kau tidur di dalam kuburmu seperti tidurnya pengantin baru, sambil menunggu datangnya kiamat. Kapan kiamat? Wallahu a'lam. Sing zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad sampai malam ini belum pernah kiamat kubur. Jadi lamun ibarat mobil mengetem, buru ngetem. Mending lamun mobil pariwisata ana AC, ana video, ana karaoke, mangane tiga kali sehari, pagi, siang, sore, enak boten? Enak. Larang boten? Larang. Ih, larang ki, Bu. Ih, nganggo gelaran beranak-anak larang. Iya boten? Nggih, larang. Kula watire wong pengaradan tajug parak, masjid parak, majelis taklim unggal minggu, jamiahan unggal blok, tapi beli gelem sembahyang, beli gelem ngaji. Durung sembahyang, durung ngaji, durung ada tajuk, tole mati wanian ya. Durung sembahyang, durung ada tajuk, durung ada masjid, mati nekat. Rasane ning kerat lakalekat ditakoni nekat ya, Bu. Ya karena hari mati laka melarat, laka sugi, laka bodoh, laka pinter, laka bagus, laka blesak, laka gede, laka cilik, laka tua, laka Nah, kabeh bakal mati. Pas mati diapakan mana? Diadusi. Pas diadusi. Dikakani. Pas dikafani. Disolati. Pas disolati. Janjino jero katil. Begitu dia jero katil, digawa di kubur. Digawani kuburan. Ya Allah, begitu katil dibuka di jero kuburan, ana wong telu sing bakal nampani jenazahnya wong pengaradan sing beli sembayang, sing beli ngaji. Tuli jenazah dipangga, jenazah dibopong, anak putu laka sing bisa ada, laka sing bisa ngaji, laka sing bisa maca Quran. Mbok tuane mati digudagaken dening kubur. Sing betah-betah ya mah awas aja ngeradin anak putu tampak karo kulit duren. Ketika menjaluk kayak kopi ireng, wujudnya serutu gak boleh boleh. Ya Ilah. Naudzu. Ilah. Jenazah mau ditutup karo dinding, ari guru-guru karo lemah Gledak Ya. Disiram karo banyak kembang, ditengeri karo makam, balik wong sing layat ning kuburan. Ibu tuh datang dua malaikat nakoni wong pengaradan sing beli sembayang, sing beli ngaji. Aya ayo kanan. Ada. Sira wong di Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Aja guyon, kamu nanya, kamu nanya. Malaikat diajak tiktokan sa. Lalu deh, ketanggungan, ketanggungan Pengarada, ya, udara wetan. Tarak beli karo musola Al Hidayah. Ya beli parak maning lah kacir bulak balik. Bayang beli ora. Apa sih repot? Sira ngomong repot ke sawe pirang hektar. Hah? Empangnya pirang hektar. Hah? Perahu ana pirang unit. Hah? Ngomong repot. Duit ana pirang miliar ning bank. Boro-boro hektar leka sekota kelak-kelak. Kapal duit pirang unit. Boro-boro kapal jukung sekepel kelak-kelak. Wis melarat, blesak, goblok, disembayang, Mati bisa. Mati pisah. Hanya di mana? Menti. Mana? Ini bulan-bulan ibu. Hanya di mana? Emong panas. Hanya di mana? Emong didi dika memaksa. Nah lah malaikat tiga darani bature. Hanya di mana? Tapak. Warna bumi. Cacak. Oh, angal longol angal longol angal longol angal longol. Dicecek melekat. Ayo mau panas. Kocak sing guru. Ayo nyemplung ngono. Tolong. Ah, ceroboh besar. Ya kayak sandiwara ya. Ya 35 juta, 40, 40 bapak menak Malingga Buana Losarang. Ya bu, gesang mau karena beli sembah, karena beli ngan, karena beli nyok soda, dunya bae sing luwak-luwak sugene beli melarat angger mati pasti. Ono Allah. Allah. Allah ono. Wajib. Allah. Allah wajib ono Allah. Wajib. Allah le bo. Allah. Allah ono. Allah. Agus. Allah le. Allah. Ono Allah. Agus. Allah le. Allah. Ono Allah. Ya bu, ngajak kalah karo buta, uru buta. Sandiwara Dermayu bakal ditangkap menak kenapa? Jam 11 buta metu. Adalah anak bocah ngaji sasa iki. Adalah ana wong ngaji selonjor bae. Ogel ya. Tak ya. Ana wong ngaji lir-liran bae. Wanas ya. Ongkop ya. Pada kita ning dhuwur panggung gak ongkop. Pada habut. Laka kipas laka ilir. Keringet gede cilik metu kabeh. Laka kipas laka rokok. Ana wong ajine siji korsine telu, siji wadah boko, nengarep wadah sikil, ningiringan wadah berkah. Tobat, tobat, tobat. Bu, buta betobat, jika tua-tua betobat-tobat. Allah, Allah, Allah. Ibu, bu, Ustaz, kula ku pengen sembahyang kaya batur, tetapi jora bisa jampi. Ajak anda jampi, ajak anda niat. Sing penting rep jerep apa jare wong nih? Arep, arep. Krungu. Ya umur 60 tahun Pak Kowo, nembe ngedek tajuk ngetek sikile ya. Sok diajari niat sembahyang. Dari Ustaz Derajat teh, ayo wa ngalan kula. Usolli wasolli, usolli wasolli, usolli wasolli. Delengan cangkeme kita nyuplak ngomong ya. Usolli wasolli. Arep usoli, arep wasoli, masuk beli. Seragam, masuk beli. Masuk. Arep usoli, arep wasoli, kogang regana rupa. Oh, ayo wa iftitah. Iftitah. Ya. Allahu Akbar kebiro terus. Alhamdulillah kesiro terus. Subhanallah bukoper lagi sila. Salah wa asila. Subhanallah bukoper lagi sila. Salah. Arab lagi sila, Arab lagi selonjor. Masuk boleh? Masuk. Masuk. Loro lumayan Bu. Ayo, Fatihah. Ah, Fatihah. Fatihah. Ada galak-galak kan, ah sudah mah galak. Mari ki ngaji. Ya lah mari ga. Pegel ngurut dikasih jibega. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah. Ah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah. Cekak. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah. Arab ngalamin, Arab beli ngalamin. Masuk le. Masuk. Masuk. Telu. Iya beli. Iya siapa tiga B. Iya karena dua. Iya karena setengin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oleh jebedolin, oleh arep bedolin, arep cabutin. Masuk nih. Masuk. Masuk. Tuh, kebek Al-Hidayah, Bu. Ibatan. Dadi lamun musola Al-Hidayah pengen ake jamaah ngajine, pengen ake jamaah salate, pengen ake jamiah rutinane, tulung titip kula ngomong sing lawase aja rewel. Rongo. Sing anyare aja ala. Rongo. Cuma kadang-kadang sing anyare rewel kayak pinter-pinter dewek. Tuh barangan wong anyar bae jaga terus mendung bah. Balik Bu. Dari sing anyar keder temen sembayang, dialok-alok beli sembayang diwadani. Wis enca. Ya Bu. Ya Bu. Sing penting sampean tugasnya siji, catat kula ngomong. Ana dolin amin, laka dolin menang. Iya boleh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin di kamar. Gimana? Sing repot tuh ustaz, ustaz derajat ngimami sembahyang maghrib, usolli fardhu maghribi salah rakaatin mustaqilat imam gitu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ngomong di kamar. Ustaz derajat pikiran surat apa sing diwaca dia. Waduha beli apa? Sabihis kejawan malas wong tuane. Pasar sing cinta lah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari sini gue subhanallah. Kayak lah karoji'un ini jayat itu. Inna lillahi subhanallah. Subhanallah. Iba ka subhanallah subhanallah telung balen imam lingali-ngali wacane. Sepakan ku imamku. Ya Bu. Bu. Jadi sembahyang gampang tangel. Gampang tangel. Susah tambotan. Susah tambotan. Jawab gampang tangel. Gampang tangel. Gampang tangel. Punten bakas subuh ana pirang baris. Lara. Al-Hidayah bakal subuh ana pirang baris. Ya Allah, sembayang kang beli kayu paku, sembayang subuh. Sing laris sembayang trawe baris sembayang raya. Iya beli sembayang subuh, masya Allah, kemis musola, adan deh, wek, ujian deh, dewek, komat deh, dewek, ngimami deh, dewek, donga deh, wek, dingaku pada mendi penumpangan. Gimana? Sok pujane wong pengen. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Bakal hidayah. Bangun mah gampang, bangun mah kecil, sing angel ngisi. Gimana? Ajak ayo wong gawe katil, Pak. Udah katil, dibagus-bagus, dirimbe-rimbe, dipai kembang, dipai tapi, mau mancing lah kasih beli. Jadal Pak Kubu je, sedang beli pengen. Be, jadal be, beli pengen malah be. Gimana? Oh no, Allah. Allah. Ya, Bu. Kang nomor loro hijrah khuluqiyah. Hari hijrah khuluqiyah ku hijrah perbuatan, hijrah akhlak. Delengan lanang karo wadon akan dina. Wadan. Lanang karo wadon akan di. Wadan. Pak deleng sing dhuwur panggung Pak Kubu rangga kabeh ya. Rangga-rangga mati kabeh. Kenapa wong lanang mati dikit? Digentak-gentak medika. Iya beli. Wong lanang ngomong mi gawe tebruk kami pripi tebrak tebruk tebrak tebruk gawe dewek ora teh anak gula anak hari cong bae. Dikaku ayo teman barang tua, manja teman barang tua. Segot maning. Mi jaga teh artis. Coba godongan nak mi ga. Pripin tutup alpaega. Gerang gampang cangkem itu. Turu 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 turu. Ucas pada turu, tua tua masih gerang gampang. Segot maning. Iya beli mau apa? Mi pengen mangan surami. Ya mete kurang yang meja. Sega anak, lawu anak, jangan anak, coel anak, sambel anak. Disugu-sugu akan baik. Dikanya tamu tah. Segot man. Ya Allah, biar abin rampok tiba. Hari anak tamu malah kalah ke anak kena kena lawu dia enak enak. Hari lanange dewek pindang hari loro ucur petis letus ora ceplik dal gorong pulukan aja tok tua keko au bocah durung mangan tiga mandas mek ora buntut lah dia kena kucing. Iya bu aja digentak-gentak baik. Ndak bakal sampai lara gering sampai tekan wong lanang ninggal menes boten nangis beli. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Aja lanang kita sing mati. Beda siapa sing upai belanja, siapa sing upai duit ya Allah. Langsung edan gak kasih mati. Ya bo jadi kentak-kentak perjalanan wong lanang anak sedelemek. Kabeh wadon kabeh. Ya bo, jadi gentak-gentak penda semati-matine dhewe. Oga mah bagus ango bengeces ucak-ucak bego beli digentak. Ya bo, sampean ngajine salat sembayange salat bo bakal masing gentak-gentak wong lanang mah dosa. Rongo dosa. Hijrah ya Allah Kang, maafakan kula ning tahun baru Islam, muna kula nyakari sampean. Muna kula gentak-gentak bae sampean. Kin arepan insaf, arep sadar, arep eling. Mokolno. Rongo. Rongo. Imaja kadang-kadang ngomong sandar sendiri bae. Beli kabaran nasi beng badang duwe laki wis budek rada edan. Dikandani kon loro pegawean malam yang loyonge ngadu ayam. Sirabe dikawinake budek gelem-gelem. Ya bu dia Pak Ustaz ibu nama juara budek ora apa ya diketak-ketak wis ora pengung. Ya bu hijrah ya lu pangapura karo wong lah, wong lanang. Paham? Sing terakhir, Bu. Jaga anak putu kula sampean kabeh. Ini adalah masa depan wong Pangaran. 5, 10, 20 tahun yang akan datang lamun bapak-bapak wis ninggal kabeh, wis langka, wis mati, ih cukulane. Kanjeng ning musola. Romo pasrahkan ning Ustaz titip anaknya. Udah dia apa? Ah, lakau dude. Apa dude tadi? Sampurna melet tah. Surya 16 tah. Fresh kan? Wayang-wayang. Wayang mau wayang mah. Nyegerak. Ya, Bu. Kopi ini apa kan? Gudeg, cappuccino, barista, kopi mix, kopi, tak kopi kapal keruk. Ustaz juga manusia. Gimana? Lamun Ustaz beli sok kopi, beli sok udut, bayan. Sebulan sepisan 200 tak, 300 tak. Ipat anak rezeki, anakan balik sing Jepang, anak balik sing Korea, ayo 500. Biarakan Ustaz aku. Gimana? Cuma bakal sendal hilang, dobrak tahu. Aja ngaji kita cukup. Anak kita kurang pasang sendal hilang. Ya Ustaz harus giring-giring mas sendal aku mau. Hari nitipakan motor mobil anak bayar, nitipakan bocah. Ya Bu, Bu, ajari anak-anak kita kongkon pinter ngaji, kongkon pinter maca Al-Qur'an. Mending anaknya pinter nembang apa pinter ngaji? Pinter ngaji. Pinter nembang apa pinter ngaji? Pinter ngaji. 100 tepuk tangan kanggo wong Pangaradan. Bakal anaknya sampai pinter nembang, umur 20 tahun masih bagus, suara masih enak. 30 masih bagus, suara masih enak. Tapi bakal 40, 50, 60 tahun sok. Apa anak organ tunggal yang ketanggungan penyanyi nyai-nyai. Kebet-kebetan, oh, anggol-anggol, nit-nit, adi sekarang. Halo di enggol hatanya minta hobe-hobetan, oh. Boro-boro harapan sawer, pandeleng bege Jember. Tua-tua masih ubit-ubitan. Iya teng. Wis mambu lemah dikaku lamun srengenge mas wae surup sing eling sing sadar dikaki lagi ana ngendi bakal ngendi aja ubit-ubitan bae. Iya teng. Tapi lamun anak putus sampean bisa ngaji, bisa maca Al-Qur'an, alhamdulillah. Tak jamin kula ngomong dhuwur panggung paku uripe memang sangara sengsara. Amin. Amin. Disambat tahlilan, nah, job, royek, royek. Disambat marhabanan, job, royek, royek. Disambat maca yasin kliwonan, royek, royek. Dibatan yang beda bayarannya Pak Bu, maca barjanji karo sing senggak. Cek barjanji atau imla bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, kasih Allah, 1000. Sawiyah, Allah, 1000. Marwiyah, Allah, 1000. Tapi bakal sing gepek barjanji dengan lantunan sholawat yang enak, yang indah, suaranya nyaring. Ya Nabi salam alaika, minimal 50.000. Kudu sebungkus bakal sing Allah, 1000. Allah, Allah. Ibu, ajari anak-anak kita kongkon pinter ngaji. Gimana? Bu, Bu, bila perlu dipondokaken, dipesantrenaken, dititipaken kiai, kiai titip anak kita. Anak sih ngomong kadang-kadang Pak Ustaz, anak kenyong dipondokaken kone gedene jadi apa? Ya jadi kiper. Kiper tajug. Ya beli. Ya Allah, angel Bu, latih bocah sing pinter maca Quran kok angel. Tapi bakal bocah dangdut mah gampang. Gimana? Ya Allah. Al-Quran diwaca sedurunge subuh pantas boten? Pantas. Sentase subuh? Pantas. Wetengan oleh 7 diwacana Quran pantas boten? Pantas. Acara akad nikah sadurunge ijab kabul diwacana Quran pantas boten? Pantas. Mbok tua lagi cengap-cengap, lagi najak, lagi sakaratul maut, berhadapan dengan malaikat Izrail, dibaca Quran pantas boten? Pantas. Pantas. Mbok tuane lagi ceklak cekluk najak, bocah pada ngaji anak putu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ala siratil mustaqim. Bismillah, Allah, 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 ma Allah, Allah, la ilaha illallah. Ah, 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 la ilaha illallah. Wis celaka, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semakulaka jenenggale bagus husnul Khotimah. Husnul khotimah. Kula watire bu wong pengaradan tajuk parek bocah digiring kon ngaji, kon sembayang, kon madrasah. Bisa nih drang dreng drang drang dreng dreng terginggis, rambutnya kayak sensor. Kuping dikecos nganggo paralon paku. Dompet dirantai nganggo tali rapia, kelambi diselek-selek, celana diselek-selek, rai dilukis separuh rai jurik, separuh rai setan, tapi anak kirik melayu pun bu, cek botol bu, langkah bir anggur gabage langkah bir kring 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 langkah bir anggur gabage langkah bir anggur gabage sing penting pada maboke, sing penting pada maboke. Ya Allah, bantu lagu magadirkin langkabir. Bo aja langkabir ikam bok tuan ira lagi naja, lagi sakaratul maut, lagi berhadapan karo malaikat Izrail. Mike ditaro karo kayak ditaro bu balik minggu manubruk mbok semua. Ya Allah, sudah mati tiga rumah kita durung kawin. Engkau mati memang bangga kita wis kawinan ma ya Allah ma. Wis langkah harapan bakal ketemu maning. Mbok tua cengang-cengang belat maning arep mangkat. Sawah tebak di sing arep dibagi-bagi. Namun ora dibagi tekan temi ya Allah mak. Pengen dua anak kayak konon bu. Mak. Pengen. Mak. Adine sing wadon beli ngaji, beli madrasah, beli mondokang. Wis aja ditangisi, wis aja digetuni, madergani nini. Belat maning arep mati, belat maning arep mati. Nini gembok tua dira goblok. Lakas sira lamun lakan nini mah. Gimana? Tubuh ketempuan elok bakun, titipakan ning musala, titipakan ning madrasah. Syukur-syukur bu kongkon mon, kongkon mesan. Ning pesantren nggak ana sing nguruk, ana sing ngajar, ana sing didik, ana sing jaga, para kiai, para ustad, ya bu, supaya cikal bakal wong pangaratan bu 5, 10, 20 tahun yang akan datang gak di desa kang baldatun thayyibatun warobun, jadi desa kang selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kening tajuk ya bu ya. Dititipakan sing bener ya. Iya. Ya bu. Yeah. Sebab zaman masya Allah paku anak-anak kita di zaman sekarang akan dihancurkan oleh 3F. F yang pertama adalah food, tulisannya foon. Apa food itu? Makanan. Makanan. Ana beli ning pangaradan bo bocah sing masih doyan nongol-nongol, Laka. Doyan blongop, Laka. Jeblok, Laka. Klepon, Laka. Bangodolo, Laka. Comro, Laka. Misro, Laka. Wis laka. Mama, nanti kalau ke kota Brebes saya mau beli hamburger. Apa hamburger? Oh, anu roti diselapi karo suket terus dilempar. Kamu mau beli apa? Saya mau beli hotdog, maaf. Bakal hot ku panas, bakal dog ku kiri. Jangan di tangan kiri, jabura panas temen. Dia beli kono, maning ana maning pizza, aneh maning kebab, kebab belasan. Ya bu, ana maning kan es krim kan, arane mixue, Mixo. Apa kan arane? Mixo. Mixue, mixu. Tekakon iku bu sewadaki 18.000. Ya Allah, 18.000 satu lamutan berangkat. Lamot dua. Gimana? Awas, food. Yang kedua adalah fun. Tulisannya food, apa aja fun? Hiburan. Hiburan termasuk apa namanya? Ape. Gede ta cilik, Cilik. Abot ta enteng. Enteng. Gede bakal jajan dicukup 5.000 kan. Ora. Minimal 50. Gimana? Ning jerokin ki pakuwu pepek rimeng. Apa begana? Bakso ana beli, Anak. Seblak, Anak. Ketoprak, Anak. Serabi kupat, Anak. Martabak, Anak. Kwetiau, Anak. Capcay, Anak. Sandiwara, Anak. Tarlin, Anak. Organ, Anak. Depok, Anak. Buruk, Anak. Wayang, Anak. Pengajian, Anak. Wong tukaran kene ana beli. Akeh wong tukaran. Iya beli. Ya Allah. Zaman kin ku pakuwu. Beli susah sampean bakal pesen bakso bubur ayam mana ku cukup. Allah, yuk. Bubur ayam siji, bakso papat ya. Iya. Awas yuk buburnya, bubur karo ayamnya dipisah. Bokat kone buburnya ditotoleng ayam. Bokat kone karo mangkok apa? Ya. Bakso papat ya. Iya. Anu sambelnya ditaruh di sendok we, soalnya mau kata sing pedes ana sing gede. Iya, beli minum ya. Sedap anu. Ejus. Jus. Sedap mana? Mantap. Iya. Bawa be. Iya beli. 5 menit teka beli. Lah. Dugi boten. Dugi boten susah sampai tekani wong dagang bakso, wong dagang bubur ayam. Cukup hal. Bahkan belanja tidak usah ke Brebes, tidak usah ke Cirebon. Cukup nganggo mekeng. Dulu. Ana BH elektrik. Dulu. Ana setruma kan itu. Net. Iya beli. Gimana Bu? Nggih. 2-3 hari teka beli. Pak. Teka mau. Pakai. Pak. Sedina sampai 3 balen Pak Wo, paket esuk, paket awam, paket sore, paket kayak mau minum kapsul. Barang sepaketan 500.000, 3 paket 1.000, 1.500.000. Ya Allah. Kudung online, lipstick Online. boreh Online. alis Online. idep online, sampo Online. sabun, Online. lambi, BH, Online. celana dalam, Online. onder, sepatu, Online. sendal. Wah, manusia online di kaki. Buatan, ya harus hati-hati. Bahkan wong mati gak pakai online. Wong pengaradan kerja di Jakarta mati nih karena pelanggannya online. Terus manjing kota, tinggal serah terima jenazah. Iya kan? Cilik barangnya, tapi resikonya gede. Ya bu. Dan yang F yang ketiga adalah fashion. Apa fashion? Pakaian. Pakaian. Ana beli ning pengaradan Pakuwu wong tua pun sepuh tiang istri kang masih nganggo tapih. Laka. Wis lah. Kebaya. Laka. Wis lah. Tua-tua nganggone legging. Rambutnya di abang-abang. Joget ning Depok, buka TV tos. Buka kabel los. Ya, beli mandan. Ya Bu, hati-hati fashion. Bahkan sekarang ada celana model SMS. Mau kula sing Dermayu mriki Pak Kuwu, ana bocah wadon dibonceng ning bocah lanang, motore sing joke dhuwur kan, joke mekenen. Ning gurine kula ngomong ning supir, "Pir, ke celana merek SMS." Supir kula ngomong, "Ari SMS ya apa aja Pak Ustad? Silit melongo setitik." Tak langsung kudu dijilingah, punya makanan. Silit melongo setitik SMS. Ibu, Bu, jaga anak-anak kita semuanya, kontrol. Apakah anak kita ngaji di musola, apa sekolah di madrasah, apa sekolah di SD, atau di mana saja dikontrol. Karena ini adalah aset kita. Mudah-mudahan masyarakat desa Pengaradan Ketanggungan Brebes dan masyarakat Kang Baldatun Thayyibatun Warabun Ghafur, Bapak Kue hadir, seluruh masyarakat jajarannya hadir, Pak Haji, Pak Ustadz, Pak Kiai hadir, berarti masih demen ning Kanjeng Nabi. Dan terakhir, tanda wong kang demen karo Kanjeng Nabi, Bu, mencontoh. Ana beli ning kene wong wadon sing rambutnya abang. Akeh. Wong Belanda ta? Duduk. Wong Prancis, Sanes. Wong Jerman, Boten. Wong Spanyol, Duduk. Wong Itali. Duduk. Berarti kayak siapa nak? Kayak Wartiem. Nah. Oh, Wartiem wartodokan cemur pengse kedodokan iwan kodo pindah radang sombong si luar negeri kaya Luar negeri. Ya sih kayak kayaknya enggak yakin pulang aja begitu kayak kan iya alhamdulillah aduh metul wae sawer oleh 3000 cabrul bang gini. Parah. Jero. Hadirin wal hadirat kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, intine dalam rangka memperingati tahun baru Islam, tulung siji aja pada tinggal sholat, aja pada tinggal ngaji. Sing telu jaga anak putu kula sampean kabeh, anjing ani madrasah, anjing ani tajud ning masjid, syukur-syukur dipondokakan supaya jadi anak kang soleh lan solehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, niku mawon ingkang saged kula sampaikan. Bok bilih sampean masih betah kula ngobrol, mangga teng channel YouTube Kang Ita Official ya, Kang Ita Official, di klik, di subscribe. Sing durung duwe HP pada tuku HP apa sih ya, duitnya dalam Pak Kubu. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan, muga-muga wonten manfaatnya, kirang langkung nyuwun ampun pangapunten. Nok langsung donga tak ada satu dah. Burung naon nggih berkalian. Mangga sedereng iki tutup kalian doa nyuwun hadiah Fatihah kanggo wong tua kula, wong tua sampean kabeh kang wis ninggal dunya, kang wis wafat, para kiai, para ustad, ya Bu, termasuk pendiri Musola Al Hidayah sing wis ninggal dunya. Ya Allah ya Rabb, ampuni segala dosa dan kesalahan, terimalah iman Islami dan kula kang ditinggalaken mudah-mudahan bisa merusakan perjuangan. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin sholihah bi barakati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina habibina syafi'ina maulana rabbina maulana Muhammad salim radhiyallahu ta'ala tabaraka wa salatina rasulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi'na kama zidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyina sallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa ahsin a'malana wa rizqana wa ila khairi qaribna wa 'anil syarri bina wa qadhi hawaijana fid dunya wa dunya akhirah fa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa dzurriyyatana jannatan khususan masyarakat Pengaradan min ahli ilmi ya Allah, amin. Wa ya Allah, wa Quran ya Allah, wa zakat ya Allah, wa sadaqah ya Allah, wa ikhlas ya Allah, wa taqwa ya Allah, wa ibadah ya Allah, wa la tajalna wa ya min ahli syarr wal dhur. Rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niku mawon ingkang saged kula sampaikan. Moga-moga wonten manfaate kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.